bapakmu padha gedhe
Alhamdulillah pakmu kuwi mau nalurekke apa? Awake gede kok suarane cilik. Sing cilik ora mung suarane. Apane? Ukuran blangkon ya cilik 30. Wes. Kuwi sirah apa ketombe? Ukuran iket kok 30. Lah kan sing gede weteng ngene ya. Iya. Kuwi nalurekke suwargine pasekan. Sapa? Ya klebu kowe tak jak nang rangkaian acara limbukan iki kowe iki rak juru taman. Nalurekke mergo kene kuwi awake dhewe sowan mrene kuwi ngalap berkah. Sepisan ngalap berkahe almarhum Ki Hadi Sugito. Karo panjenengane almarhum Ki Sutono Hadi Sugito. Alhamdulillah. Mangko ya wis sowan ning anu nyekar ziarah. Sowan arep muni-muni arep sowan, arep nyekar apa arep ziarah aja telu kok gabung. Kowe mau wis nyekar mrono. Nyang ndi? Nang pasariane Mbah Gito karo Pak Tono. Wis mau. Karo sapa? Karo Wagimin. Wagimin iki Pak. Kuwi sing ngedram kuwi lho. Kuwi mbiyen jenenge Wagimin nek loro-loro iki. Terus diganti Sulis Priyanto. Ngono? Aja ngono to, Mas. Wis tak rewangi aku ngedram nganggo lipen. Kowe aja kaya ngono lho. Ora kuwi rombonganku kaya sekar Gunung Kidul kan. Iya, klebu kowe kuwi sepisan kowe tak jak kuwi mergo nalurekke iki ning bumi Kutah Gedhi Pak Tono karo Pak Hadi Sugito. Kuwi sepisan nalurekke ciri khas almarhum Pak Tono. Ping pindhone gandeng limbuk pasanganku kuwi urung didadekke ya kowe kepeksa sing makili. Lah sapa sing gawe? Ya Wagimin kuwi mang. Ning cahe apik kok tatane pulasane apik. Apik. Ora apik apa kon ora ngedram. Kelakuane sing rada mengsro, rada lho. Wah, ya kaya ngono. Ki terutama ndongake ngene ya mbokmu. Piye? Awake dhewe mau wis tak aturke. Piye? Sowan mrene iki ngalah berkah, ora ngalah apa-apa. Ngalah berkah ana ngersaning Ki Hadi Sugito karo Ki Sutono Hadi Sugito. Bener? Bener. Ping pindhone awake dhewe sowan mrene iki ora ngarep apa-apa. Lah, ya niate ngalah berkahe Mbah Gito karo Pak Tono. Mergo nek mapane ning kene iki wis uga klebu ngalap bayarane Pak Kuswadi. Oh iya. Dadi niatmu kuwi ngalap berkahe Mbah Gito karo Pak Tono. Oh iya. Acarane apa iki? Heh? Acarane apa? Kowe iki omong apa? Aku dhewe ora dong. Acarane ya kuwi Rejang Hirnawa Supit. Apa kuwi? Rejang Hirnawa Supit kuwi kok men dijlentrehke karo
kakangmu ngelipar. Sapa? Lek Waluya. Wah, Dek Waluya iki bintang tamune. Wis suwi banget. Suwi banget ora ketemu. Lah ngopo? Wis suwi ora apa mbubuti jenggote. Kowe iki kok ya aneh-aneh karo Kyai Sepuh. Weh, aku sak perdulan ngidul Dek. Adrek-adrek lah. Iya. Acarane supitan syukuran khitanan putra saking penjahipun Bapak Fajar Gegana wayahipun saking Bapak Haji Kuswadi. Oh, ya sing duwe aku iki. Dadi aku ki wayange kono ngono lho. Kok nek nganti ceklek gawite tombo. Alam gawe kayu Pak aku. Kayane ngono. Aku ya sabet gawa saka kidul gunung dhewe. Iya. Sapa sing disupenake sapa? Panjenengane Mas Adam Belva Gegana. Oh iya, nek kowe iki rong garing wis wong le supet iki wis taun wingi lho Pakmu. Wah. Syukurane lagi saiki. Ayo wektune kok ya. Apa ge anggepmu dumeh mengesuk supet saiki wayangan. Pernah kepidak-pidak. Iya. Apa iki lho sing kepidak-pidak kok sok ora mutu lho kowe iki. Cepat iki. Heeh. Le supet kapan? Tahun wingi ana ing dina Rebo. Ana ing tanggal 9 sasine Juli 2025. Oh iya. Nek ndeng daerah nggonmu kono ki anu ya mbokmu. Apa? Bocah ki nek supet ki ora kena dinane ora kena padha karo pas pusre tigas. Iya ora kena padha. Mergane ya kuwi wis apa ya? Wis turun temurun ki tradisine budayane wis kaya ngono dadi ya golek dina kuwi sing prayoga. Oh, misale mbiyen ki pusre puput dina Selasa Pahing sok nek wis kemandang utawa wis wancine supet ki ya aja dina Selasa Pahing. Oh ngono. Prayogane ora sah supet. Lho. Tenang kaya sing nyaron ning ora mangkat. Ya iya. Ngene tak jlentrehke. Piye? Supet kuwi sepisan sunahe Jeneng Nabi Ibrahim. Oh iya. Kuwi mbiyen Kanjeng Rasul. Sing sepisan nindakake supet utawa khitan kuwi. Iya. Lah wondene khasiate menurut medis dan kedokteran supet kuwi iso meningkatkan imunitas tubuh. Sebabe mergo nuwun sewu iki ora kok jeneng saru tekono karo para pak dokter. Bocah kuwi nek urung disupet kuwi isih ana ikute. Kuwi iso dadi sarang penyakit sing wekasan iso gawe infeksi. Iya. Mula udakara umur ki nek wis 11 tahun utawa pol-pole 12 tahun kuwi kudu ndang nindakake pagas. Iya, utawa supet. Kowe mbiyen supetmu nang ndi, Pakmu? Aku mbiyen mung supetke lawang kok. Arep nang Bogem Rantidit. Ya ora apa-apa. Matur nuwun, dongane kanggo bocah. Gose. Piye? Ki tak jlentrehke. Ana bocah kuwi sing kesehatane utawa biologise kuwi beda-beda. Ana bocah sing supet kuwi mergo kecilik wis nandang sakit. Dadi gelem ora gelem ana infeksi ning nggon kuwi ya gelem ora gelem nggo ngilangi penyakite kudu disunat tek bayi. Ana uga sing bar disunat tekan omah bali wutuh meneh ki ana. Ya rombongan iki iya sing ngendang kuwi Wahyudi. Heeh. Karang kaya beli ora sama-sama ya. Ya ora apa-apa wong iki dhewe-dhewe. Iya. Dongane kanggo Dik Belva, muga-muga dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepuh kekalih. Iya, iki ditanggapke wayang karo mbahne kakung Pak Haji Kuswadi. Iya, iki wah luar biasa kagungan gongso karo wayang iki seperangkat
alat wayang. Heeh, iki kagungane. Iya. Kagungan wayang 8 kotak Pakmu. Wis. Elah, monggo cepon lawas kabeh. Iya, kebuan kabeh. Iya. Kuwi ana loro sing wayang gagrake tangan. Iya, ngono kuwi. Dadi siji kok ya. Ki mbiyen ya ringgit kagungane Ki Hadi Sugito. Iya. Wis ora sriki iki om matur apa anane kok iki limbukan hiburan hura-hura. Mergo ana arjen ki buat. Oh iya. Yes. Kanca-kanca pokoke do seren. Asik. Kecuali mojo. Iya. Ki dirawi karo panjenengane Pak Wakil Bupati. Iya. Panjenengane Pak Haji Ambar Purwoko AMD. Oh iya. Dirawi uga karo panjenengane Pak Ketua DPRD Kulon Progo yaiku Bapak Aris Syarifuddin sing mau wis masrahke tokoh ringgit. Dirawuhi tamu undangan iki akeh banget. Dongane. Iya. Dongane nganggo Pak Haji Kuswadi, kanggo Pak Fajar Gegana, kanggo Dik Adam Belva Gegana, muga-muga sakwise nganake syukuran nyenengke warga masyarakat ing Laladan Mbojong Wetan, Desa Mbojong Kecamatan utawa Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo iki muga-muga sak pungkure sedekah tasyukuran iki ya Mbakmu. Amin. Turut. Muga-muga rezekine Pak Haji Kuswadi sak kulawarga, sak putra wayah, buya canggamare udhek-udhek gantung simur, guru pasene debok basa dumugi trah tumrap. Mugi-mugi tansah dipun lancaraken, dipun gangsaraken, dipun gampilke anggenipun pados pangupa jiwa, usana berkah wiwit Purwa Madya lan pusana. Allahumma amin. Wah, kowe iki kok ora maaf. Ya iki diaturi tindak. Iya. Dik Paloyo. Karo Dik Suhin. Iya. Bu Suhin karo Mbah Waloyo kok ya kowe iki ora. Iya. Aku rak wayange Pak Kuswadi, dadi Pak Kuswadi karo Dik Waloyo iki sepo Pak Kuswadi. Iya, aku ya wis bener iki lho, Dik. Iya. Ya diaturi. Sepote anu, apa jenenge? Karyane Mbah Narto Sabdo kae. Oh iya ora apa-apa. Kudangan, Dik. Oh iya. Buka terserah. Buka drum ya apik. Iya. Ya.
Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula anu, Mbah, niki rak sasine ya isih nyerempet-nyerempet sasi Sawal. Kula minangka bocah enom kula niku putune jenengan, Mbah. Menawi kathah lepat aturipun ingkang wayah pun Ya Gus Yusuf Ansor. Sakranipun menika kula nyuwun pangapunten laku celaku tindak tanduk kula ingkang kirang nuji praning manah Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Waluya kula nyuwun pangapunten. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Sing penting kuwi masalah tembung Arab rasa dirasake minal aidin wal faidin iki sing penting pokoke ngapura-ngapuran. Leres. Wong tuwa kok ilmu putih, ya sing gedhe pangarupamu. Anu pangapuramu. Mboten napa-napa kula. Ya Pak. Iya wis tak wakili. Nggih. Biasane bocah-bocah ki saben-saben lebaran ya do ning dhewe. Ning ora ketok kipung iki. Kipung. Sing ngentem iki iki. Sakutune Dek, ora sare repot-repot lho, Dek. Ipung. Oh, ipung lho. Arep njupuk apa iku iki? Arep mitrai Njupuk apa rasane? Pupur. Oh, ora pupuran kok ora. Anggem yo mitrai wong lemune kaya ngono iki. Aku kayak kuwi. nggih. Padha karo kuyahe segoro. Desuhin. Dalem Nak. Kula ngaturaken sugeng wiyadi mohon maaf lahir dan batin nggih. Nggih, semanten ugi kula tiyang sepuh kathah. Lumute ya sing gedhe pangarepuramu ya ya. Nggih mboten napa-napa dirungok. Kaya ngene iki lho, nek jawaban yang bocah iki ora kok pangarupamu. Jenenge wong tuwa iki latih cok teko. Ngene matur Mbah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Wonten asalipun yaipun Bapak Haji Saidi ST Darasan Kula Wangsa. Menika ing sampun dalu punika dipun sengkuyung dipun rawuh dening Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua Anggota Dewan, Bapak DPR, sedaya para manggalaning praja rawuh paring donga pamuji ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo iki mau MC-ne suarane yo gandeng. Sinten to? Pak D Toto. Pak D Toto. Piyayine sing pundi? Piyayine gagah gedhe dhuwur monggo nek nyuwara wis kaya Werkudara. MC-ne mulih basa yo bener. Lah nggih no. Ora nglarani ati. Wis MC nggon aku ki nglarani atiku wis tau. Piye, Mas? Lah aku masrahke manten. Nggih. MC-ne muni ngene. Sampun dumugi wantunipun cak menika sah tinampining manten kakung. Ingin badhe pun srikani nyenipun Bapak Waluya. Terus kadhe menika sasana Pandayawara katon sumangga. terus ora ati ngono. Ngono kok lara ati iki ngopo? Su karo mangga iki adol. Nek sumangga ngono aku maju lak mutun ngarsanipun Bapak Waluya. Udah sare samare gampang mutungan no. Lah apa? Lah ya kuwi nyatane ya nesu ngono kok. Lho mergo suweng ora tak nggo we. Lah ket iso lali ki piye to iki? Lah dasare tok dol. Aku iki Lah ngerti. berada mangke tangane meja lho Lek. Wong desa wae anggere. Ora sak ning ngene dhewe sapa wingi? Ipong iki lho. Ayo tekan-tekan kuwi wis kaya tekan merampok. Maka ya sawasi terus iki ora apa. Nggih, matur nuwun derek mangayu bagya, derek ndedonga. Awit menika werdinipun acara menika tasakuran khitanan nggih nyanipun Bapak Haji Gus Fadi. Matur nuwun menika wau kidalang sampun matur menika Rejang Hirnawa Supit. Jlentrehen apa, Mbah? Ya. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan. Dadi ngiris dalan banyu. Alias supit. Utawa ngurangi apa Sukerto. Dadi nek wis bar disupet ki penyakit-penyakit dendam. Ayo. Bener. Nyatane anu kok, Dik. Yoga kula niki enten ning mboten mangkat. Dheweke mboten supet niku awake kebak kucil. Lah iki padha karo bojo kula. Lah jare wingi anggere bar disupeti terus mari lah kene kok. Lah niku pun gawan kok ya. Aku ki bar disupit ki malah ndadekke lara. Nek ora ngono kuwi, sing jeneng supit kuwi memang kesehatan. Nggih, bener betul. Tapi supit saiki karo biyen karo sesuk wis beda. Nggih. Zaman aku biyen. Supit ki ora nganggo dokter, ora nganggo mantri, ora nganggo nganggo bong. Ngerti bong? Bong ki tukang supit. Nggih. Isih nganggo latih, ora nganggo laser, ora nganggo gunting. Sepangku latih gudul banget kae. Aku dipangku bapak, dipekani karo hek ming semen iki selintir kae. Terus
Terus bonge lungguh nang isor, aku dipangku bapak. Aku ditakoni karo bonge ki mau sesuk arep dadi apa le? Arep dadi tentara manut mawon aku. Polisi nggih saged anu dagelan mawon aku. Barang ngono iku terus gres wis le. Ora lara. Bapakku sing Lah kok yo ora dipospadake sik lho. kan dipangku bapak kleru. Lah niku zaman riyen kok ngenak zaman sakniki pun Kleru beda melih. kleru bene bapak berarti. Kleru parikane bapak. Lah kok piye? Nek kuwi kleru ngene bapak saiki pengen supet nang apa piye? Ora mbane aku disupetke to, supet saiki karo biyen beda. Biyen kuwi diris keras. Terus ora dikapak-kapakke, ora disemprot ning dine salpantilamid. Apa kuwi? Salpantilamid iki apa? Apa jenenge? Obat kuning diwur-wur ngene kok. Nggih. Nggih, terus diblepet nganggo perban iku sret. Nah, terus mlaku niku nganggo cengkal sepet. Ngeten iki. Le mlaku ngekeh niki. Kayak biyen. Nggih, nganggo bungkus teh kuwi dipotong, digarani, dienggo kebut men aja kruyukan. Apane sing diruyok? Ya aku mesti cengkale. Nah, pesene sih Mbah, aja nglangkai telak le ndak gendelen. Ngono piye lho. Dadi sesasi ki ngono iki. Lah sing marai ora mari-mari. Napa? Suhin. Lah beda. Kakakku dirompak iki. Anggere wis arep mari, iki niliki. Lah nek niliki terus ngapa? Lah pengaruhe gede. Ya ngono. Lah biasane kula niku kalih mriki wiwit apa dijodokke. Lah, nggih. Sadurunge supet niki kula niku wis dijodokke enten lho. Oh, nak kira wis ngiliki. Ora. Nek kon niliki pancen pun dipasrahi ora. Anggere meh mari suhin teko, wis mari urung. Lah yo perbane del. Dah bentuke lho, Pak. Lah kan hanya bedel to, wis 3 dina ora diganti anyar suwi teko langsung perbane pertitik. Hin rasa niliki nek urung mari tenan aku yo Terus plekes. Aku kira yo dipasrahi to. Terus ning jaman semono rak bapak karo mbokmu ora ta nang omah. Iya. Hin ewalu yo tilikon. Nggih. Lah ya awan wae aja esuk-esuk. Ya samaya maya wong selaku yo esuk kok. Mbak, nek jane tujuane niliki iki ya gur memastikan keadaane jenengan. Kuwi ku saking jenengan sing werna-werna piye. Ora mboten wongone pasrahe nggih kon niliki ngoten niku. Tegese niliki ora gur ya kon niliki kuwi mau. Aku ku ya wis meneng wae ning perban iki pedhot dhewe. Kok rasa ngono kuwi manusiawi. Nggih, Sing penting sakniki tekane tuwa dadi HP. HP apa ya? Nek yo kuwi lucune kok barang disupite kok sampean ora iso anak-anak to. Kepiye lah arep anak-anak mentang-mentang kowe iki bojo dagelan anggur turu ki guyu. Ah sampean turu ya ndagel terus kok. Ora dagel aku biyen ki brengosen kaya sapa. Iki piye go semene kok ora iso brengosen. Iku Pak iku kuwi. Oh lah goteng klaprut. Lagi tenang kok nak. Barang kon iku mboten anak-anak sakniki ngesir wong etan kali. Kowe alah. Sir-sirane wong etan kali. Iya sing gede. Bodo dintekke mergo cinta, iya ta? Iya, taruh Kok ora ganti wong wedok? Nek aku izin kowe. Ku tenang kok ya sing ngono lho mbotane. Pripun? Aku ki ngesir wong edan kali. Wes jaluk apa tak tukokke nganti entek-entekan. Nggih. Wah, jebulane meng kalah karo bakul martabak. Lah ngapa? Lah bakul martabak meng ndok siji wis istimewa. Nggih. Jarene wis termasuk spesial. Heeh. Lah kuwi ndok loro dianggap biasa barang. Dadi karo wong etan kali. Karo bakul martabak itu kalah aku. Lah kok sampean ora gede-gede kaya. Wah, Ora, tegese le ogo martabak ngono lek. omonganmu kok saya kendel. Pakai riyen to. Lah kok dilek sono kendel pripun? Sampeyan tak cerita jarene kalah karo martabak. Corona. Mbah kok dipijetke, Mbah. Lah kok aku dilumpuhke. Wis rasa diteruske baku. Iki ngene, Mbah. Nggih. Nggih. Sing kedah kula aturaken menika wonten pamendutan dawuh mandat saking Bukus. Nah, garwane Pak Kuswadi iki nyebut lagune Jogja Istimewa. Nggih. Mendung tanpa udan. Nggih. Kalian gugur gunung. Nggih. Nah, monggo dipun
Ingkang Pinangani. ingkang pundi rumiyin. Dugi Sik. rumiyin. Jogja istimewa. Jogja istimewa. Oke. Jadi langsung keteke Mangga-mangga. pusingan mboten napa-napa. Monggo, ingkang pundi ingkang badhe pun Mbak Niken Raflesia itu nggih, Mbak Niken kalian sinten? piyambak riyen. Oh, Oke. Jadi iki urut-urutan. Dhewe. Sepate anu Mas, tintingi 3 pelok Mas. Iki urut-urutan dadi kae kok ngurut kuwi, kae ngurut kuwi, kowe kok sing ngurut aku. Apa? Iki sepate lagu diobok-obok ning cangkemane beda ya. Iya, iya. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4, jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 4, jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Jalarane tau dipepe kelalen tekan sore. Kok ora jelas garingan coba? Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Ana mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Ya piye men sing dipepe nganti sira ora ditas ngono kok. Jalarane tau dipepe kelalen tekan sore. Oh. Dipepe dadi ireng ngono kok. Dadi ireng. Ning Gunung Kidul iki dipepe malah saya putih. Apa? Gaplek kae nek kodanan malah ireng, nek kepepe angkel malah putih. Kan nek dipepe malah gondrong kok. Ora kuwi nek gegremisan. Wah iya. Ini Dut, alah kowe iki tak pedan malah marek rono dadi malah mak gendut. Kene. Ono. Ini lho jenengan iki lho. Ya kene kayu iki Jogja istimewa minangka Jogja istimewa. Ngaturke panuwun sik karo Pak Kus, karo Bungkus, karo Pak Fajar. Ha iki sing ning Bali. Ngaturaken kula nuwun derek sowan. Menika Pak keluarga Pak Kos kalian Ibu, Pak Fajar. Pak Fajar. Pak Fajar Gegana. Pak Fajar Gegana. Betul. Nek suwit kowe rene ping pira? Dan jenengan pe pira? Aku wis ping 4. Hah? Ping 4 iki. Tanggapan terus. Payangan, Mbah. Ora sing ping 3 iki nonton, lah sepisan iki malu-malu. Wah, Tak arani kuwi dadi bali ning kene. Padahal sing sepisan njaluk DP. Aku ki ora cara nduk kalau DP. Mbah Waloyo ki anggere nek panitia dusun ngendi ngono terus Mbah Waloyo sing DP kok. Aku kok mulane aku tanggapan ping 3 ki adol poman. Kutune jenengan sing nganu kok ya malah sendiri. Neng matur nuwun ya, Mbah. Nggih. Jenengan pun ninggal motor Jupiter ceguk teng gone lek supir. Ijole wedhus, Mbah. Matur nuwun ya, Mbah. Aku tak antil lho. Sapa sing ninggal Jupiter? Sapa? Jenengan. Antene ora omong karo aku. Jare tinggo anakmu lanang. Wis rasane rembug kuwi gak Jogja. Asem Iya. tenan. Iya lanang iki ya sing jujur to. Wong kok golek apa tenaga kok ora tau enek sing bener. Walah, nah iya jek bener. Wis sepisan motorku ya bablas. Iya. Ayo Jogja istimewa. Ya. Monggo.
Nggih, sampun pun aturaken pamundutan Jogja istimewa. Jogja istimewa, Mbak. Iki siji wis diaturke ya, Mbak? Nggih. Heeh. Engko iki diselingi tembang-tembang liya mergo iki layang ya kasih mlebune kon aku. Tapi diaturke tak wacane nggih, Mbak. Oh iya iki diaturi awake dhewe diwenehi ngerti. Heeh. Dirawi karo panjenengane Pak Bupati. Oh iya. Panjenengane Bapak sik ndi catetane mah. Masuk apal. Panjenengan Bapak Bupati. Oh iki sadurunge minangkani pamundutan-pamundutan liyane, Mbah. Nggih. Iki dawuhe Pak Bupati diaturi tindak panggung Ngeten. supaya paring pangandikan ndongake warga masyarakat ing Bojong Wetan, Bojong Panjatan Kulon Progo iki supaya didoke saka bebaya dicaketaken dhateng Redana. Amin. Nggih. Supaya nek dongane muga-muga didoke saka bebaya. Terus dicaketke marang Redana kuwi mengko redanane Pak Bupati sing menggalih. Oh. Nek ngeten pun daulat pun Bapak Bupati kasuwun tindak dumateng panggung jangan saking Palenggan. Semoga Tanpa ngicali ras pakurmatan kulotrok. oh nggih, pun Bapak Bupati ngersakaken wonten berikut jumeneng. Oh nggih. Nggih, monggo. Tolong Mas turun lagi pun Bapak Bupati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak ingkang kawula hormati, ingkang tansah kawula hormati Bapak Haji Guswadi dalah Ibu neo pepujian kula Pak. Ingkang kula hormati adik kula Dik Fajar kalih garwane kalih putrane sing nembe mawon dipun kita. Ingkang kawula hormati wonten ing mriki Mas Tony ini luar biasa. Mas Bambang ini sepuh. Ingkang kawula hormati fraksi PDI Perjuangan DPRD Kabupaten Kulon Progo ingkang para wau samarang lengkap komplit kepak. Paring tepuk tangan rumiyin dumateng Luar biasa. lan sedaya ibu bapak para pinisepuh ingkang boten saged kula sebat setunggal kula setunggal.
wonten ing dalu menika semoga kita tansah munjulaken puji syukur dumateng asihipun Allah Subhanahu wa taala awit saking mapinten-pinten kanikmatan karahmatan sehingga kita sedaya tasih dipun paringi sehat kalian sempat sehingga kita saged makempal sesarengan paring donga dumateng Mas ingkang pun kitan nggih. Dia pun ageng sanget ini ya. Pun sangat-sangat bakok. Mugi-mugi anggenipun kitan menika pisaningan lancar lan sinebihna dening kalau wau Sukerto wonten nggih. Nggih, leres, Pak. Sehingga bagas kewarasan lan saged nglajengaken punapa ingkang dados cita-citanipun tiyang kasebut. Amin. Wonten ing mriki sedaya kula nyuwun pangapunten kapara randhat amargi saestu nek niki mboten teng mriki tesih teng Jakarta niku. Ananging amargi menawi mriki niku wangsul lho. Terus kula niku dolane wit cilik niku namung wetan dalan kalih kula dalan. Griya kula wetan niku, Pak. Wetan dalan Petir Jamal. Ajeng nek teng mriki niku riyen do ciblon teng kidul niku niku. Ah nika sing sok ngomong kula lek Mariono Mbrok. Wonten ing mriki saestu kawula nderek bingah awit saking pahargyan wayang inggih menika kagem istilahipun syukuran awit saking kaleksananipun tigas utawi kitan pun wayahipun Pak Kuswadi saha Ibu Kuswadi. Saestu mboten wonten sanes namung saged nderek ndedonga mugi teng wayah mugi teng putra Diraja entuk kaswaras lan saged nerasaken cita-citanipun. Amin. Bapak Ibu lan kagem masyarakat ingkang sakmenika sami mirsani inggih wonten ing mriki menika hiburan ingkang saestu sakalangkung adiluhung sumangga kita tansah anglestarenaken. Ngaten nggih Pak nggih? Setuju to? Remen apa mboten kali wayang? Wah niki nanggap wayang niku larang. Awit saking menika lajeng nek mboten Pakus nyepaki napa wayange pun teganipun saking larang. Awit saking menika pahargyan menika dipun nikmati dipun pirsani kanthi lega manah lan ibu bapak sedaya kanthi bingah. Jer menika barang nggih maprah nggih to Pak? Pun dahar dereng. Niku kula niku nggih didhawuhi makem padahal pun mboten kuat gitu. Nggih, lajeng menika saestu tasih wulan Syawal kula wonten ing mriki nyuwun pangapunten taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minnal aidin wal faizin nyuwun pangapunten sedaya kalpatan kula lahir brusing nggih makaten ingkang saged kawula aturaken dumateng ibu bapak sedaya kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jangan
gunung iki supaya kabeh iki rumaket. Terus Eneng pepatah mengatakan rukun agawe santosa, serah agawe bubar. Tegese nek awake dhewe do sayuk rukun, mesti negara iki ya bakal maju sentosa. oh, jadi rukun serah agawe bubar, rukun agawe santosa. Maune bapakne iki do serah gandeng rukun kek nglairke santosa. Nah iki diterangke sing apik-apik kono sampean iki Metro. Kaya tak hidup yo ngono kuwi terane ngono kuwi sing bener kaya kowe iki mang. Sejuk pinter buat dong. melaya. Mulane ya. Iya. Mulane tak kira ki ya lara tenang rene ngaman. Dadi mergane ya. Nggih, monggo terus. Gubuk asmara, Mbak. Oke. Ben diaturke karo Mbak iki Mbak Okta iki sing cerah. Oh, Mbak Okta kene, Mbak Okta. Maju kene. Gubuk Asmara. disepati. Seperti dulu. Ah, Mas, monggo Mas. Carane apik men. ayo Mas sepati Mas. Oke, Mas. Mas dicepat, Mas. Oh, Disepati. Cepet tapi cepet. ah. Ora sih, Dong. Cita ora. Sito ya. Ayo maju. Tambah sampean ngerti glibate Pak Metik mboten? Pak Joko to. Lah kok istilah kok Metik iki lha napa to, Mbah? Ya, TPGG. Hah? Tanpa gigi. TPG. Gini. Gigi. Sing ora ning oyote. Selamat malam. Malam, Bapak. Begini aja. Selamat malam Kang Mas. Malam. Alah. Aku yang ngundang urung tok Kang Mas kok. Lho mboten Lek, lek ndang karo bojo kae. Aku Kang Mas tasih wangun mboten. gampang iki. Piye? Suhin iki biyen lemune ngumpuli kowe kuwi. Kok apa? Padahal aku semu banget lho iki. Aku banget aku manten nanya kuwi. Piye? Disingkur Suhin iki. Heeh. Iso kapusan aku. Kapusan iki kapusan apa? Ya, geger karo ngarepe padha. Aku disingkur ki tak kira ki ya kuwi mau jeblane geger. Ayo, Ndek. Iya. Sing cetha to. Eh? Sing cetha to. Ora usah dicetake, monggo. Monggo. Napa lagune Kang Gubuk Mas? asmara. Gubuk asmara. Sing balani. Napa? Yen liwat golek tangan. Yang liwat aku kelingan. Ya kali-kali belum. Oh. Ayo, Nasabah. Nah, di balani Mbak. Bapak nih. Oh nggih. Nyingkar. Nyingkat nyingku disusul Mbak Anggi ayo komen ora gur video call karo sing gender. Aduh, bola wis ngedep kok video call lho. Ambek cacah kuwi mati. Ini ada tuh. Ada. Iki gumonku kono upamane nek kejadian tenan nang angin do ambruk bareng lho. Apa? Lah bocah kaya kertas ngene njut iki ya gur kaya apa maneh sesuk dipaharga terus mlaku bareng lho ora gur kebur. Monggo tak aturi jejer, tak aturi mlih nek iki nggo sate kena nek iki gur sop-sopan. Aja ngono lho Mbak, aja ngenyek kaya ngono lho. Angkat ketlan niku nunggone wiwit iki sakne kaya-kaya ya ora iso gedhe tenan ngoten. Alah, ngangger arep. Ayo. Monggo. Iya Mbak. Wiwitane wis dicentengke Kang Mas ta apik. Aduh.
Bangki bawa ditindingi sing ngakung ya pede wae karang dheke bangga oleh penggendere Dewa 19. Dewa 19. Penggendere Dewa 19. Jenenge malah kaya salep. Kayak puyer ya. Udu ana salep 19. Kok bensin. Tahun 99. Apa ndapat? Ono sing 19 aku tau nemu kok. Oh. Klingsem. Ya, Mbak Utang. Niki kok godane gede to niki. Semen. Oh iya. Wah, iki nek pacaran sepanggung ngene iki njut kepiye yo? Ambek. Nek umpamane piye? sesuk nek kagungan putra niku cilik-cilik. ora mesti nek sepanggung terus kagungan putra. Sesuk. Kabeh limbuk karo Janaka ki turu sak kotak. Kok biyen ora kepiye? Ya wae. Ayo, aja cerigis. Ayo do trigis. Lingsep yen Lelampahan. Ayo Mbak Andi. lelampahan Apa salah, Ben? Apa salah? Jangan mau salah. Kacang. Jajane iki urung patiya kawuri, Mbak. Heeh, urung. Wong lagi mau bangun. Bocah kaya kok telot kok suarane apik men. Ayo. Kanugrahan kaya ora iso dipiyek-piyekke, wong ketrima ki luput cinatur. Iso-isone ngarani nek iki kopo telot. Lanjut nek sing kae. Aku kaya apa, Mbah? Coba. Ya apa? Nek telot kan banggi. Nek aku kaya apa? Coba nek kae. Ya Apa Mbak? Mejane. ora ya. Apa? Kaya apa? Kaya Sembodra. Wis ora sah ngurus lemu karo kurus padha wae kok. Padha wae. Sing kanggo ya miskin. Ayo apa? Iya. Tresno tulus nadyan ning kuku do asmara. Kembane gubuk asmara, Mbak. Dipinangani Mbak Agi karo Mbak Wardoyo. Kok wadoyo to? Ora sing eling-eling sing kuwi to, kuwi lak ya. Lucu tenan kuwi, zaman wadoyo kuwi. Ayo. Aku tak juke ta yo. Langsung sragen. Heeh. Ayo. Mas.
Gubuk asmara. Nggih, ha. Nah, wiyaga kompake kaya ngene kan biyen wiyagane Linkin Park. Napa iki? Ben. Matur nuwun, gubuk asmara pun diaturke kene. Nggih. Berdua kalian Mbak Anggi kalian Mbak Okta. Nggih. Minangkane pambututan kala wau. Heeh. Ki meneh, Mbak. Napa niku? Pokoke nek urung entek layange Pokoke nembang terus. pokoke cepet kae layange diwaca nang mburi barang kono. Lah kok diwaca ya iki enek tembange ya. Oh, nggih. Aturke. Iya. Ki anu, Mbak, Napa niku? jenengan mang ngaturi Mbak Pia mang gandeng. Niki. Nggih. Keboko digandeng. Dene piye aku ingat teko Sahayu kene dikersake karo bocange supaya sliramu ngaturke lelagon. Kene. Ayo, Mbak. Lah kok ngene iki? Kamu nih tuh. Mune iki bangane kalah karo mercot. Kene Sahayu. Nggih. Selera kepethuk sliramu. Wah, Mbak, pripun kabare, Mbak? alhamdulillah. Ya sing jenenge karo wong tuwa iki ya sok njaluk ngapura iki karo saos bekti. Nggih. Sungkem apa piye? Sungkem, Mbak.